ngopo lho. Lho, kok malah tinggal diutok iki lho. Yo iki omong wae modelmu kok. Nggih, mudah-mudahan dalam rangka Disnatalis SMP. Disnatalis. Wong tasakuran kok Disnatalis iki lho. Itu Disnatalis SMP dulu tadi. Loh. Masya Allah, tempatnya pas ini di jalan raya, pas di depan SMP Negeri 2 Madiun. Apa kok Disnatalis ini? Aku lihat Disnatalis. Pokoknya dengan ucapan selamat dan sukses toh. Tasakuran atas peresmiannya hotel ternama Madiun, ngono lho. Nggih. Lho kudune ngerti toh. Muga-muga akeh masih didol. Lho. Iki bocah iki jane ini mudah ora tak kakang ini mudah. Rene iki melu berdoa Lah dari iya ndongake lho. Oke. Lah iya kan doanya kan sudah jelas, pripun? Lah nek saya lho iki rek. Nek profesine iki tukang tambal ban. Nggih. Ndongake apa? Ayo muga-muga akeh wong sing bali berdoa. Ayo wis jelas kok. Nggih. Kan wis jelas. Saya kira toko rokok. Ya muga-muga wong sing ketek rokok. Nah, saya kira nun sewu. Saya kira buka hotel ndongake muga-muga wong mau kadol. Kira-kira ning hotel kira kabeh. Ya tadi kok malah-malah berpuni Sampai ini keliru Mas Dodo. Orang yang nginep di sini itu tidak karena tidak punya rumah. Neng pamane kunjungan ke Madiun, pengen refreshing karo keluarga. Engko terus nginepin nang Hotel Merkur. Masalahnya ini tidak tahu bahwa perkembangan perekonomian yang ada di Kota Madiun itu seperti apa. Kota Madiun itu dipenuhi dengan destinasi wisata. Betul. Nah, mulai oke investor-investor yang masuk ke Kota Madiun, dan ini berkembangnya zaman, mulai kekurangan fasilitas untuk penginapan. Betul. Mulai Pak Harsono ini damel ngeten iki nggo mencakup dan melengkapi Kota Madiun, ngono lho. Kok malah Pak bocah ini ora tahu pengalaman ki yo ngeten iki. Nggih, mangkandani Mas Pitik ngono. Mami desa. Lho. Lah prene enak wong kutha kok rumangsamu. Nginep ngene tak songi 750 iman-iman. Astagfirullahaladzim. Bose. Perhitunganmu ki kok aja kok ning duit, Mas. 750 tak nggo mangan keluarga aku wis Cakeme lho. 2 minggu. Ha iki lah perkara ki lah kalangane beda-beda sesuai dengan kebutuhan. Nah, nek ana pejabat daerah, tugas daerah, apa ya arepe saling endi nek ora dicepai nggon iki? Lho ning pom. Iya, Mulino. Secara duitnya itu beda, tingkatannya itu beda. Wong ki urip aja nggo gaya. Ning gaya dienggo urip. Nek ngomong kudu ngerti tanggung jawab lek ngomong. Kowe nginep ning kene meliti. Iya. Songi sak 300. Nggih, mulih tele-tele. Neng kebangetan kowe nu. Lah iki sing nanggap Hotel Merkur kowe iki kudune melu promosi kok malah ngelek-elek kamu iki. Kulo ngelek-ngelek. Jadi kalau memang itu butuh, manfaatkanlah kebutuhanmu. Aja mek trimo ning hotel iki nggo gaya aja. Tapi juga butuh lah masalah. Ini nggo gaya aja. Ngono lho. Lah gaya lan ora itu tergantung dengan kemampuan toh. Lah nek pamon duwe tenan gaya ya wajar aja. Ora apa-apa. Sing kali wong duwe iki piye? Ayo kurang berapa? Wong apa kuwi? Awang duwe Sugih. kadonyan. Wong sugih. Nggih. Kamu iki wong sugih iki lho mesti cukup. Nek wong cukup iki mesti sugih. Apa iki contone? Lho iya lho. Wong cukup, Wong sugih iki lho mesti cukup. contone Wong sugih iki mantap pengen sugih. Mergo sing bersama wong sugih sak dhuwure. Nek wong cukup iki mesti akeh kuwi sing dadi wong sugih. Aja ngahang-ngahang nek tak apui kene kok. Berarti kowe milih dadi wong cukup. Lho iya lho, Lah Bos. cukup berarti kan padha karo wong sugih. Lho piye lho? Nginep kok ning Hotel Merkur. Lho, aku nginep ning kene gratis kok, Bos. Belum nginep lek gratisan nih huyo iki. gratis kok sombong iki. Lho iya lho. Lho, Paling tidak sampean mau dipapake nggon ngeten iki, paling tidak mensosialisasikan, oh iki lho nggone nyaman seperti ini. Oh ini lho fasilitasnya seperti ini. Jadi secara edukasi dalam mensosialisasikan fasilitas hotel itu kami itu tepat sasaran lho. Jedeng kocok tok. Loh, malah kelasnya menengah ke atas lho. Ke atas Iki kaya ngono. ke atas nih baru aku cepat. Loh, kayak ini ngono ya. Ora ngerti iki pengalamane mboten kaya kula panjenengan, Mas. Banget telin di banget. Di mana-mana mau enek semprotan to. Ora nek cilik lagi semprotan to. sawel kae. Tak semprot kok kering. Ya Allah.
Ini kamu ngomong iki lho. Lho, iki lho pengalaman lho. Apa kulimamu gawe ciduk kok. Sempet Niki apa-apa sama otomatis. RP siram ya otomatis. RP BAB juga otomatis. RP ngecem banyu ya otomatis. Nah, kuwi Loh, ini fasilitas yang sudah menengah ke atas. Biarpun bangunannya megah dan mewah, tapi harga fasilitas itu terjangkau murah. Nah, Loh, ini ngono kuwi. Ini marai. kayak rulu yang lagi pembukaan lah. Iki wis dibuka lho. Hei, Ngono yo bareng. kowe buka ning Google, buka ning Traveloka, wis ono harganya di situ. Iki dhek ngerti hargane tak belani. Lah kowe ngopo mau mlebu kamar mongko wis tak omongi, "Tuk, kamarmu nomor 612." Kok ora ndang mlebu nyapa? Lah nek kuncine kok Goblok. Bocah iki ra ngerti dikira omah desa, gawe kunci goblok lho. Oh, iya. Saiki zamane modern itu pakai atau kartu. Lah wong kartu iki digawa lah kok disaita. tak ngelake emek. Ora dibuka. Lho iki tenan aku ngerti dhewe bingung iki dhek golek resepsionis semau. Lah ana lek bingung kok duwe kartu lho. Telepon kula to, Pak. Heeh. Anu Dik, kamarmu wis pelakmu lho. Anu Oh, sama enak. baca ngomong realisin. Iki ra kena dibuka. Ngono. Asli aku butuh kakak berarti lawang ini enggak buka. Aku buka lawang ini. Enggak buka. Lah kok buka ini ngelulip. Terus kula terus. Mas, boyo sing rada cerdas saite. Sing modern. Kuwi ditempel ning pintu, kok nek begitu nyala hijau berarti itu Mati pas. ngono nek suarane iki. Iso mbok buka. Moyo ning ngono. Begitu pintu terbuka, Heeh. kartu disaki. Heeh. Lampune ra murut. Ngono. Bingung nih. Wih, niki lampune cepetan iki. Pokoknya arah. Pokoknya mugi-mugi mawon. Ose iki negasi. Kowe iki pelakon laris kok ndak tekan ndi nggon perkara hotel ora ngerti kok. Wis tak omong. Kon mugi-mugi mawon. Aku butuh isi aku. Kowe iki karo adekmu dijak mulya. Mergo biasane kuwi lak dandane ning sanding tek to kuwi. Arep tak jakne luar pulau ki apa-apa manajemen tak saya yang noto to. Oh, nunggu dulu. Hotel kula sing noto, pesawat sing noto. Lho niki kok kula culke dhewe mergo kok kapan rada ngriki. Oh. Lah kok telepon murupi lampu golek cepekan. Lah ya tak omongi, cetekane ning ndi? Kowe mudhun lik. Ha ning ngesoke nek kok tak gedhi kae. Panas. Cetekno kok lak Mati kabeh. Aku tak sing dari sini. Kertu sing kok sae mau ning kono mburi lawang iki lak enek tempate kok cemplung ning rono mak blek biar murup otomatis. Bar niku golek iki dilebokne sapa? Kartune iki. Kok ning endi kok apa? Lah, dilebokne ngendi? Heeh. Temboke glaya ono. Enggak ramene peteng kok, baru tak gelayi lho. Apa iki pengen bojoku. Bojoku dipen berapa sih? Sabar. Tapi dia jale to. Ayo. Akhirnya terus ditepin di Wes, itu rahang. telepon aku sakit belum? Nah, Karena pengalaman ini, jadi saya berdoa karena pengalaman saya bisa menginap di hotel bintang 5 ini. Mudah-mudahan Merkur akan menjadi tujuan utama penginapan destinasi wisata yang ada di Kota Madiun. tepuk tangan untuk yang timur. Oke, kula terima kasih Pak Harsono sekeluarga. Betul ya Pak, ngapunten kula wong desa Pak Arsono tadi. Ngapunten saestu kula. Kok ngapunten tuh langsung satu tujuan yang pasti, beliaunya itu yang mana secara bahasa itu detail. Pak Arsono. Apa ya Pak Arsono? Dan bapak itu renang penggale Joni Lono Jowo. Nggih Kak Budi. Pak Arsono ngapunten ya Pak Arsono. Saya hanya bisa berdoa. Rada maju to bapak iki yo ben lega. Pak Arsono.